aku mau lah ora iso lirik-lirikan, aku arep lungguh kene ya. Wes kono-kono njaluk pangku kono. Iya no. Marah. Duh, mbok sarene-sarene iku lho keringetmu lho tak lapane. Ah. Kang Mas. Tak uculane jarikku. Kene, Mbah. Apa? Sing jeneng kula iki nek Mbah. Kon ngapus iki paling ora iso. Ora iso ya. Ya, aku kan apa adanya. Apa anane? Apa adanya. Lah iki ngene iki jane ora trep. Heeh. Mau kene marep rono kok di sini iki. Lah piye njuran nek marep rono iki? Ya wae mudan dikawake. Ukarane dalange wong muni apa? Anu, ora trep. Entuk ngarane ya ora trep barang. Nggih. Heeh. Ora ditrep-trepke kono. Ya, mojo syukur ana ngersane Gusti Allah. Ya alhamdulillah. Bengi iki awake dhewe tinimbalan ana ana ing tlatah. Tlatah ngendi kose tak golekane alamate. Ya. Rada lali aku yo an. Ya. Ya, bengi iki awake dhewe tinimbalan sowan ana ing Latah Balong Kidul RT 2 Potorono Bangun Tapan Bantul. Wong ngono ya ana ngersane panjenengane ya kuwi Bapak Haji Mulyo Harjono telasan Ibu Hajah Yatminah. Ya ya sakrunge awake dhewe ya uluk salam kula nuwun ana ngersane keluarga Bapak Prawoto
SAP ya. Pak Lurah Potorono kene ya alhamdulillah. Bengi ki awake dhewe timbalan ana ing daleme. Adicarane ya kuwi dalam rangka tasakuran 50 tahun pernikahan emas. Wah, usia emas ya. Alhamdulillah ya ki panjenengane Bapak Haji Mulyo Harjono telasane Ibu Hajah Yatminah wis kepareng mengeti tasakuran usia pernikahane sing wis ngancik 50 taun. Alhamdulillah ya iki pancen usia emas tenan ya. Ngatasi yo panjen luar biasa tenan ning ngatasi yo. Nggone mangun bebrayan semono suwene kuwi ora enteng tur ora gampang. Iya. Mesthi akeh ujian sing dilakoni karo panjenengane Bapak Haji Mulyo Harjono karo Ibu Haji Yatminah ya mulane ya panjen. Bengi iki dipengeti kanthi pahargyan ya ki adicarane ya ki bengi iki gelar kelir neng kene nimbali kelawan awake dhewe sak kanca. Ya. Inji saderengipun nderek gladhi wano kula sak kanca gelar kelir wonten ing mriki mugi sedaya srana menika kala wau panyuwunan. Ya. Tuwin sedaya menika kala wau ngagem ngluwari menapa ingkang dipun pingini dumateng kulawarga Bapak Haji Mulyo Raharjo sekeluarga. Ya. Ya bengi iki wis kelakon panjenengane Bapak Parapato SAP karo Bapak Haji Mulyo Harjono karo Ibu Hajah Yatminah wis kelakon nimbali awake dhewe. Ya. Pak Mulyo Harjono sekeluarga ora mutangke. Ya. Ya Gusti Allah lan awake dhewe sak kanca ora kepotangan. Ya. Muga-muga ya sembada apa kang den sedya basuki kang kasti. Ya amin. Lan sartane muga-muga ingkang sampun ngancik 50 tahun usia pernikahan emas menika Bapak Haji Mulyo Harjono dalasan garwa Ibu Hajah Yatminah tambah sansaya guyub rukun ngrembaka. Amin. Rukun amin lancar rezekine. Ya. Ora ana rubeda apa-apa anane mung karahar jalan kayuwanan. Amin sing disuwun panjen mung kuwi. Ya. Sartane bengi iki awake dhewe nganti mrene gawa sinden jiro lupat monem ngerti kuming 6 sing liyane ketutupan. Ya songo mas oke bengi iki gawa sinden cacahe songo ora ngono ya sing kidul dhewe kae ana sapa to ki Bulia oh gak ngono ya terus ana Butarni ya terus sing nomor 3 kokono kuwi Butia ya nomor 4 Mbak Yoga terus nomor 5 kuwi Mbak Saras sekandlinga ya iki wong ora tau lara Saras terus iya terus sing nomor 6 kok kene kuwi Mbak Niken 2 Nikenesia ya saka Semin terus sing nomor 7 ki sapa ta ki belamu kuwi lho lho ora ketok kuwi lho Mega utuh kuwi oh iya kuwi jenenge Mega Prastiwi saka Ponjong ora ngono ya terus kenene kuwi Mbak Okta heeh ta kuwi ha utuh ya terus sing pinggir dhewe ngene kuwi Mbak Puspa oh iya iya Puspa zombie itu tak kira sing nggon video eh Puspa warna kaya opening film horor ya ora apa-apa ya gene kenalke ora ora sah aku bengi iki akeh ngenengke yoga. Lah ngapa? Ning yogur beberapa. Siji. Oh, sapa sing nyaron kuwi? Sing ndase kaya jeruk kuwi. Jeruk.
Lah ngapa lho ngece iketku kaya streamin. Tak omongi jeruk iki kalah karo streamin. Jeruk kan dikrukup streamin wis ora iso obah pola. Mula aja ngece. Ayo ta. Ayo. Gitu bleh kencana. Iya. Iya. Wiwingi ora mangkat sewengi kuwi ta. Wingi ora mangkat sewengi kuwi kimpul glelenge ra jamak-jamak. Berkuasa kimpul ngenyeke ra sepene. Iya ora apa-apa. Ben. Iya, ya. Ki bengi ki ana diregengke karo panjenengane Mbah Sehono. Iya. Karo Mbak Rini Widyastuti. Iya, alhamdulillah. Mengiki nyengkuyung adewe neng potorono kini mas. Iya. Di seperti ben Jumeneng, neng rasa Jumeneng ya di Jumeneng kek. Iya. Ya Ici Isa ta ya. Di seperti Mataraman. Anu ojo deh ngaco. Ojo ninggal aku trimo bonceng. Sugeng dalu Mbah Sehono. Sugeng dalu. Nggih. Dik Yusuf. Nggih. Pripun kabaripun pinanggih malih? Nggih, sae-sae mawon, mugi-mugi sehat sedaya. Amin, amin. Saged mlipur para warga. Amin. Nggih. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Mbok mak cange. Lancang urung di bagekke kok. Ya ora apa-apa kok. Nek ndisi iki ra entuk. Ra entuk. Ya nek sing dhisik iki isih iso nek ora. Ngrekoso ming gembrobyo. Apa to? Karepe piye to? Nek aku ki anggere butuh aku dhisik. Hah? Oh. Atu as ora ngombe jamu. Iki kira ya ming kula nuwun ngono. Dhisik ile kula nuwun. Sugeng dalu Mbak Rini. Nggih, pripun kabare pinanggih melih? Kemayu banget iki. Anggen niki sing anyar. Nggih. Oh. Sing anyar. Anyar ning lawas. Biasane semangat ning anyar. Heh? Semangat. Malah ora piye to piye. Nggih. Nggih. Sugeng pepanggihan. Nggih, sugeng pepanggihan melih teng mriki. Nggih. Lha mien sepisan kepanggih teng kelurahan Wedomartane mriku ya. Nggih, leres. Nggih, mugi tansah sayuk rukun. Sayuk rukun. Nggih. Kula ya ketemu niki nggih. Ya. Piye? Nang ndi-ndi ketemu ya? Kok panjenengan? Ketemu aku? Ayo, aku mbiyen dijodhokke to kowe. Nyemoni. Nyemoni sapa? Ora. Wih, nyuwun pangapunten aku ngerti lho. Apa to? Mbiyen menika bapak kalih ibu menika ya dijodhokke. Aning padha dene dukuh. Ya ora apa-apa. Ingkang dukuh menika tiang sepuhipun. Lah iya mrene dijodhokke nganti seprene nganti 50 taun awet merukun selalu. Amin. Nganti pernikahan sing emas ki ya 50 taun. Wis perjuangane kehidupan ki ya penak ya rekoso ya penak penuk. Penuk ki pas kepiye ngono. Ha nggih sakniki rak pun sekeca. Ora. Iso nimbali Dik Yusuf. Kowe aku. Nggih, Pak. Kok kaya anu gemremeng nggih wingking. Hah? Ra saestu to? Ibu iki kok ngawur e kowe iki. Tenan to? Ya tenan kok jur. Wah, jan lelakone persis aku. Wah, sampean yo dijodhokke. Aku pian dijodhokke ning ra jodoh tetap tak golekke baut liya bol jodoh. Wih, kok yo piye to kok baut liya padha kok. Apiku rusak.
Wong iki jejodohan kok encik. Ning nyatane jodoh. Jodoh muga garwane peputra kalih. Iso antun runtut. Ngono to? Penak rekoso dilakoni gitu. Nggih, mugi-mugi rezeki saya tambah. Amin. Amin. Niku sing tambah tur nggih barokah panjang umur sehat. Amin. Mboten mawon nggih nanggap melih. Amin. Sempurna bahagiamu. Iki piye? Sempulur seduluran. Ayo. Nek dan sewu Pak Prawoto menika mantu putra mantu. Alah wis ngerti wong aku ya teko ora nyumbang kok. Nalika dhawuh piye? Lah iya. Lah kok isa? Nang nguyahi segoro. Oh ngono ya. Heeh. Aku mah gawake mulih anakku bareng. Wah wis ngisin-isinke, Mas. Ya ora ngisin-isinke wong. Lah kuwi wong ra sampeyan ora mara kok isa nggo mulih iki nek ra nyun sewu nyolong to. Wah, nyolong wis tak siapke nggo kresek. Waduh wae. Waduh wae. Nggih. Nggih. Niki Pak Prawoto menawa badhe anu. Aturan minggah kok. Oh nggih, monggo. Pak Lurah menika. Nggih, Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah. Lah nggih. Nggih padha kula. Weh. Lah jenengan nek lurah-lurah ngendi? Lho, kula niku padha kula niku ora padha Pak Lurah. Ora. Tak kira nek jenengan iki ya lurah. Jenengan ampun ngawur. Nek sampeyan iki lurah ira ya wargane kaya ngopo? Lah wargaku kepiye? Lah nek sampeyan lurah ya wargane bubrak. Wargaku ki ra ono le bubrak wong wargawe ra duwe kok. Wah iya ding. Tak kira nek wargane kentir kabeh. Apa? Tak kira iki nek njur kaya aku apik ngono. Oh iya. Wargawe ra ning perlu dicontoh aku ya nyontoh Pak Prawoto. Nggih. Mangga. Nggih. Mangga aturan nggih. Nggih. Sepati Mas. Nggih, Pak Lurah monggo pinarak. Pak Lurah monggo. Ijek bayari aku. Oh eh. Wedi kok ora muni, oh muni nggih. Ah we, mau wis weling. Piye? Kok aku nek munggah aja digarap, nggih mangke pun digarap ibu mawon aku. Nggih, matur nuwun nggih. Nggih, Pak Rawanto kula ingkang matur nuwun menika. Alhamdulillah. Melu ngurip-urip nggih. Wonten Balong Kidul mriki. Alhamdulillah. Pokoke nyenengake Mbah Sehono niku. Wah, nggih nyok jelehi barang. Nggih. Niko milo sumeh kok, Pak. Wonten pundi-pundi guyang-guyu. Sumeh ning nak ora ketok untune, nggih. Ning niki apa anu, Mbah? Nggih. Jenengan rawuh ya, sepatake. Artinya nggih ming melu masyarakat itu bagus sekali. Wah, nggih. Kapulih lenggah hari kok mboten sak, mboten kersa. Matur suwun lha nggih menika nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah artine nyapa? Mensederhana. Nggih, pokoke merakyat. Nggih. Amin, nggih. Nggih. Nggih, ben iso dadi lurah. Niku nggih, dahare barang waduh kok le sopan banget. Anjen kalih mlayu-mlayu ya mambutah. Dahare gemeng sithik. Nggih. Niki wae akeh. Ah niku men nyen pangapunten napa lingunyah mboten saged kok nggih Pak. Niku sithik wae. Dina batin atiku mangane sithik kok suwe banget ternyata dicokot kiwa mlayu tengen. Nggih, nggih. Dicokot tengen mlayu kiwa. Anu carane an wong bal-balan. Nggih. Dadi tenjerune ilate kaya wong giring bal. Dicokot rono-rono. Akhire gol wong nyemplung metu. Kula kadidodon ming Harataya. Harataya. Nggih.
ngene iki pun nasibe piyambak bae kula syukuri senajan ora ndhe untu gitu ning ya ora ana untune nggih. Kepiye kowe? Metik nggih. Nggih metik Pak nggih. Tanpa gigi. Nggih. Ngangeni kok menika. Nggih. Yen ora ketok do ditakokke. Lah iya iki ya kok ditapuk kok ya protol ngono. Ditapuk jaran. Malah nek ora ora tanpa gigi malah ora kangelan ngopling. Hari ini niki le tresno nggih mergo ora ana untune. Ora. Anggeran ageli ah. Orang macam-macam. Pengen we. Nggih. Njur do bayangke kak yo malah. Nggih. Pak Lurah. Nggih, dalu menika estu keluarga ngaturaken matur nuwun nggih, Bapak Haji Mulyo Harjono saha Ibu Haja Yantina. Nggih. Sampun mancik 50 tahun anggenipun pernikahan, pernikahan emas. Alhamdulillah nggih, nderek bingah. Nyuwun tunggu pangestunipun Bapak-bapak sedaya. Nggih, amin. Nggih. Apa akene mantune kok. Nih anu nyen pangapunten menika anu hasil perjodohan. Anjing ora apa-apa. Sing penting judu. Nggih nggih nggih. Mun nek cara mbiyen ki rong weruh ngerti-ngerti dadekke manten kok wong mbiyen. Aku dadi mah kleru. Arung weruh le tak tubruk mbahne. Nek yo ngawur. Yo ora ngawur, ngawur wong. Ya, apa ya ora beda apa piye kok? Wah, biyen ki peteng iso nganggo senter ya nggonku. Wah, berarti ya ketoke alus no brajak. Pengestunipun nene sakniki pun mboten, Pak. Oh, pun padhang. Pun mundhak umur niku kudu ngati-ati. Alhamdulillah. Mbangane kesleo gitu. Nggih. Dahar barang menika ya kudu ngati-ati. Tak atur. Ora sembarangan kok. Ora sembopo dipangan gitu. Nggih, engko ya iso darah tinggi barang niku rak malah. Nek darah tinggi singunen tiba to. Tur nek dahar niku wonten aturane. Nggih, nggih. Kedah mboko sak cedok nggih mboko samplokan samplokan nggih nggih bapak badhe ngaturaken menapa kagem masyarakat niki nggih oh, kudu cetha niki jenengno ngesuwi sak kelurahan nggih ingkang bagus matur nuwun bapak-bapak ibu-ibu sedaya linangkung dumateng pangarsa Pak Panewu Panguntapan Pak Nyoman Gunarso Bapak Kapolsek Bapak Dan Ramil juga bapak-bapak lurah di Kapanewon Panguntapan matur nuwun rawuhipun lan ugi bapak-bapak bisdaya nggih ingkang rawuh dalu menika alhamdulillah saking Potrono tumpek blek wonten mriki alhamdulillah sing penting iring tengen menika nggih Pak Wingking nggih oh nggih alhamdulillah wadah Pak waduh kaya numpak bis ya gak semono dahar kabeh waduh. Wangestune pun. Mung yo sampun pun cepeki kok. Kudu bersyukur kiwa ya. Nggih. Nggih. Ning kok mboten ngangge ngeteri nggih nek niku. Kok tak tunggu kok ora eneng saka ngomah. Tuas bu rasa ngliwet. Lurah. Pak Lurah menika ngasta dua periode. Nggih. Badhe kaping 3? Mboten. Oh. Mboten niku kudu bantuan lancar, Pak. Alhamdulillah. Sing penting masyarakat tentrem hati umur itu sing napa nggih kula kajengaken dungge nek mboten kula le nesu kula yo sampeyan arep jago apa ha sampeyan jago ya sebagai masyarakat iki mengingatkan oh. Dito Pak nggih leres tak kira nek njur panjenengan ki arep jago lurah ora jago apa jengger we ra duwe kok jago mbabon wae mbabon nggih nggih iya mlotro terus mbah nun Lotrok terus wis rasa kenceng. Lah ngen dijodokke kok nggih. Lho lotrok terus. Dadi le mbleseke bener mboten niku? Ora bener dadi mlotrak-mlotrak. Nggih mboten ngono wae. Nggih. Mbok bilih Ibu diaturi? Badhe nyelitan. Ibu mboten. Oh mboten nggih. Wonten monggo dipun regengaken kalu menika Pak. Masih ana sabur ini. Mugi-mugi saged nglibur warga masyarakat wonten ing Balong Kidul saha Potorono umumipun. Amin. Nggih, pokoke senajan kula ya susah ning iso menglipur nyuwun sae. Amin. Nggih, kene iki kula nggih ngaturaken panuwun dhumateng panjenengan Bapak Prawoto sekeluarga, satanipun nderek mangayu bagya menjaripun Bapak Haji Mulyo Harjono dalasan Ibu, mugi tansah atur runtut ngantos minjang puputing jaman nggih, mugi-mugi tansah rukun guyub rukun sehat selalu sedayanipun. Amin.
nyuwun ngapunten mengke nek nggen kula gojekan keladuk nggone le mayang sewengi nggih nyuwun ngapunten sadurunge. Ora apa-apa. Ora saru nangis ngono kok. Aku ki guyu. Nangis piye ta panjenengan? Guyu bunga. Nyawang ki piye ta? Lek njaluk ngapura iki kok memelas kae. Nyuwun ngapura. Madang urung. Wes mbah ning iki awakku iki kesel iki jane. Oh lah ya wis dilakoni wong wis gaweane kok. Heeh. Sing penting dongane sehat kabeh nggih. Wiyaga mau rak ngene. Jenengan rak iki wiyaga disebut ora mboten samune diundhaki bayare mawon. Ana matuk nek kuwi. Ngadi-adi iki jenenge. Ngadi-adi. Ya ora aku ya nuntut hak kok. Oh iya. Tak ewangi. Eh lha apa sampeyan ki ngerti iki wis dundake. Wis dundak. Ah dundake wingi le bayaran ning ngisor kono saiki ning dhuwur kok. Nggih, matur suwun Pak Prawoto. Nggih, Bapak. Mugi-mugi anggen menesawi saged to sae sedaya. Amin. Amin amin. Monggo-monggo pun. Nggih. Lajengaken. Sampun ngoten mawon, Pak. Rasa pripun-pripun. Eh, arep ngopo? Salaman. Oh, tak kira nek. Nggih. Mbah nuwun, nggih. Wah. Aku seneng nek Pak Lurah ki. Ya dadi Pak Lurah ki ngono kuwi. Kudu dinas. Dinas iki. Dinas ki tanpa tambahan. Kok ndremis to panjenengan ki wong ya wis di. Lah ya carane wong golek iwak ki gogoh. Lah gene ora ya kur kepate lelil. Panis. Ora apa-apa. Terima-terima nggih, Mbah. Nggih, sing penting awake dhewe iso nglipur. Nggih. Asip gak mongko wis sah ya wis entek. Ha iki saya arep omong apa iki? Mbok ya do tarian. Boro-boro tarian. Arep ngiderke besek apa piye? Ora. Iya. Wae mumeta ya kono sindene songo. Awong pun nonton jatahe dhewe-dhewe. Iya. Iya. Ya kan iya. Ora apa. Nggih. Sing wah sing kene iki kaya numpak bis ta. Eh. Arek goleke supir. Nek biyen kaya ndelok sorot. Film ae lho ning lapangan karo kumul sarung. Nggih. Ya jadi bakule kacang. Niki enten pamundutan. Nggih. Jarene niki saking Mas Kentit nyuwun gerajakan Banyuwangi. Oh iya. Terus wau. Nggih, kedua Wilek sugeng dalu Mazda sak rombongan mugi pinaringan saya lancar saking Udi Kambing Maramulya Pak Mulyanto Daraman RT 2 Sri Martani Piyungan Bantul nyiapaken diwanake koh masak gulai tongseng sate nasi goreng Bapakan. Siap antar sampai tujuan nomor WA 085-747-010-987 nyuwun pepeling nggih. Bapak banget lah ya bakul. Nego goreng bakmi werna-werna. Niku wau tawa critane. Lah iya promosi. Laris nggih. Lancar. Assalamualaikum sugeng dalu Masdah mugi tansah manggih suka basuki amin. Nyuwun setya tuhu kagem ingkang amengku gati Bapak Haji Mulyo Raharjo telasan Ibu Hajah Yatminah ingkang nembang Mbak Niken nggih. Saking marwah Mr. Bot semen transfer 150. Oh, semen. Mister sapa? Mister semen. Mr. Bot. Wah, wis sing dirungokke mung buntute. Aku seneng, aku ya seneng buntute kok. Seneng ana buntut. Weruh ya. Koyak wi anu cah cilik-cilik to kowe. Heeh. Gedoranan. Nggih. Lah niki enten mleh saking keluarga Bapak Sugiono nyuwun kadung tresno kalian Sriyuning nggih. Pun saweri. Niki wau sing pepeling niki wau mawon Mbah di dhisik nggih Mbah. Nggih. Pepeling kok terus mau ana pamundutan apa? Nggih Pak Lurah ngersakaken cinta tak terpisahkan. Waduh kok ya isih seneng cinta. Oh menika pesanan khusus saking ibu. Oh iya karemu. Sampeyan rak ya isih tresna ta? Iya kadang. Lah piye ta? Kok kadang iki? Nek pas aku lunga rak ya ora tresna tongko kepengin mulih nyambut gawe pecah ta to. Eh, Mbak. Nggih. Mikir tresna meng enake tok. Lha mikir terus. Heeh, tresna meng pas enak tok. Nek kula nu enak ora mergo tresnane niku. Lah cocoke. Oh iya. Ya Torin.
Bocah iki gingsul ya jebule. Lho, ora tau ngematke aku apa piye? Gingsul e songo. Ambok ambok kakek aku. Ben aku wuto iso menggigit. Sampeyan kurang kok ya. Daging sapi ya ku lho. Iya, dibawani riyen, Mbak. Nggih, pepeling. Nggih. Luka. Luka. Jak anyar e. Aku rada kaku. Ya. Ruko Islam. Rukun Islam. Dicacake ro dindingane. Aja lambene ro gamelan ning suarane. Neh nyonyor lambeku. Lah iya. Kang Kang lima poniki. Ngatindakno. Oh,
Peleng pun dipinangkani iki mbaka siji. Nggih, mbaka siji mawon bareng kok. Ora ora maksude mbaka siji tak maca. Layang ngeten, Mbak. Siji-siji. Asalamualaikum kula, Pak. Waalaikumsalam. Karjilan Umbul Sari Biyungan nyuwun caping gunung, nggih. Pinangkane mengke. Nggih. Oh, diwaos riyin sedaya. Nggih, saking keluarga Wati Effendi nyuwun sesideman, nggih. Pinangkani sedaya mangke. Nek waktune nyandak ora nyandak ya dipinangkani nek gara-gara, Mbah. Nggih, pokoke didum rata. Nggih. Kok pokoke ya gara-gara ya diomani lah. Nggih. Nggih, wong sindene songo ngono lho. Eh? Sindene menawa sindene wis songo nek nyanyi siji-siji nembang piye? Lah sesuk bedhug wis rung rampung. Lah ya dirapel to. Oke engko perang terakhir kuwi jam loro awan. Halo. Nek awake dhewe sak wayah-wayah perang yo. Yo beda nggone kok. Nggih. Rumangsaku kok nyatek-nyatek wae. Wis nyatek ki ndek segawon ne. Oh, beda. Beda wae wis kowe ki mah. Lah kaya kae. Nggih, niki wae. Wis pancen raine padha. Sing pamundutan sing nglenyet-nglenyet sikik, Mbah. Nggih. Si Deman ki dipinangkani dhisik. Baik, engko ajeng ngejak sinten sindene? Sindene entuk songo kabeh napa? Weh, ora. Sampeyan ki piye jare mau? Sing ndi ya? Ya saka sing pinggir kono apa pinggir? Dikopi apa piye? Pinggir. Pinggir dhe Mbak Lia. Maksudnya pinggir kono apa pinggir kene ngono lho. Nggih. Yeah. Sing kene. Kene nek Mbak Lia ku pepundhianku tak kepenake ya. Iya. Aku kanca ket SD. Sampeyan kuwi? Heeh. Kancane Mbak Lia kuwi. SD ngliper aku mau giri kok.
Lah jenenge kanca iki nek yo cit dadi siji. Padha-padha SD. Padha-padha SD. Nah, iya kok iki. Lah kok ado sung sate. Ya tak doke kok. Monggo. Mas Umar iki. Iki sak umuran. Iki kanca SMA. SMA ndi? Eh, Ngelipar. Sampean? Mogiri, wah jan popok. Nah jenenge yo ora kanca. Padha SMA-ne wah jan. Iya. Nggih, nggih. Angel pokoke. Nggih, ora apa-apa wong omongan ruang pekok iki yo lho. Ha iya wong. Heeh. Kudu rumangsa. Jodone yo wong kentir ngene iki. Dadi mah kompak yo, Dir. Iya. Arek kentir wae. Wah, masa aku yang ngundang Mas Ehono pekok. Apa rinintir. Sengit aku weruh lambene iki. Ajeng kali sinten? Apa baik kengapal penjeringan? Orang aku orang ketok ya, sama gini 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 sama. Mbak Rodo ngadek sedikit ngono tak yakin. Mang injen gak jelungup. Sapa gue? Mbak Puspa, di kacanya orang Mbak Puspa, yo. Ini Mbak Puspa. Eh, spoti mas. Anu di spoti mas. Eh, spot mas. Iki mau rak bar tanggapan jadilan terus ketentu. Oh. Laris bocahe doh. Nggih wilujeng dalu. Niki desa pundi? Potorono. Potorono. Balong Potorono. Balong Kidul. RT 2. Apal aku mbien dadi RT di demo ya. Ngono kok bangga. S2 RT jenengan. S2 RT. ART. Kui mau neng orang balong neng kui. ART apa RT? Kui orang. Nono untune RT. Kui orang balong. Ya. Bolong. Tegese. Melu kok kui late. Bolong maksudnya. Orang rungok ya. Bosolong bimbolong. Awis rasa ngrungok ke. Ayo lah ngrungok ke wangsan budek. Bolong bolong bareng. Rasa aku. Anak sesuknya rada omong-omong ke ngunuk itu. Apa? Nak mis tau kira omong. Rasa apa? Niku si Rinah niku. Eh siapa? Rinah. Rini. Ini Mbak Puspa. Sugeng dalu Mbak Puspa. Iya sugeng dalu Bapak. Waduh mentule mentul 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 mentul. Apane itu? Apane sing mentul mentul? Puspa, wala kowe lera krungu kok. Iki sindanmu protes e. Protes piye? Puspa ora usta. Puspa. Dadi le mergo ora ana wajane iki dadi le omong ki. Angge niki sing sesuk. Nek wajah gak ngisore kompor. Sesuk iki ganti untu wae. Nek apa? Untu ando untu ando. Awe iki tak ganti untu ando digo penekan cah cilik-cilik ambrol kok. Iya. Alah, kok rumang sak menek. Bagus sih. Sing gelem menek sampean ya sapa? Cah cilik-cilik. Nek kowe mesti gemang menek. Ya ta? Iya. Ndak ngerti dhewe ah. Ora menek ning dipenek. Mbok ora ngono kuwi. Oh, mboten. Ayo ki cah cilik yo ngerti penekan. Bos tak maksude kan mau penek-penek. Kulino kuwi. Kulino. Wah lah kulino piye to? Wis saiki andone iki mbrukno. Heh. Andone mbrukno. Ora tak mbrukke ki sambruk dhewe. Ayo ya, ayo kek nembang ayo. Besok tak lase apa digip. Ayo tibawane Mbak Puswa apa si Deman tendang gula. Bawane nggih. Ndak selak menek. Heeh. Bener sing kana ya nyaut. Kok sindenmu ki jan do penekan. Aku mau wiwitane. Menek ondo. Ya terus. Ora marai. Ya. Anderek sang peke. Priyo
mangsane sing bagus. Mangsane sing bagus ki sampeyan apa piye? Kowe iki ya protesno aku ya kok. Lah kene mrene iki priyo bagus kok njur ngene iki. Lah iku ndungkluk wae ra oleh engko ndangak kowe ya wedi. Nek wong Jawa, ndungkluk ngono ki hormat, nuduhke nek wong bagus mau ki sampeyan yo ngene iki. Kuwi aku ki ngene iki ki isin mergo ra bagus. Oh ya wis. Neng nek petunganku lho, Mbak. Ditung kowe ditung. Kudune. Nek nunduk ngono ki genti ditunduki ngono. Neng nek ndangak kendang sekelen. Ha ngono lho, Rin. Apa kuwi mau? Manuta cahe dan kuwi. Terus iki aku ya agek goleki sing kok nyekel ki apa? Lah iya to, ya sak karemu ah. Awang grebeng ini terus pengen muleh. Ah bojoku nyetremeng nesu. Wah ganti meneh. Ah iya nyetremeng ni. Oh ngono. Wis ganti meneh sok rasa tanggapan. Aning ra aku dune rak ya omong kandha sesuk aku karo Rini ngono. Lah wis nek roko iki cetok cemburu. Waduh. Lah mergane pripun niku? Eh, lah mergane kan ya to. Mergane piye? Joko lara. Aku ki? Ah iya. Karo sampeyan kuwi? Ayo jokone lara aku ki dadi ora iso dadi rokoe. Ora ngaya to. Oh, gingsul kuwi. Nah tak kira nek tenanan nak yo gilani to. Lah yo gilani ra nuntune kok. Ayo. Yo. Selendang kuning kang saking bukit aja tok matke napa kene kene pindah kene nggih kula kok wedi ya semakin lama semakin menakutkan semakin soalnya semakin kayak remaja kene pindah kene weh wah pindah lo ya digusur ya mah kok nah gue wes tak los ke akine kok nih suara kurang permono neng bahasa ngongro angungrong marang pendoro tia sules tia bicer ngincang ake alis terus terus no sesi jaman
Nuwun Mbak Puspa wis minangkani. Sesideman wau. Suarane yo apik yo. Lah iso iki. Nek bocah-bocah iki cemengkling. Lah iya. Jumbuh karo piyai. Piyaine. Iya. Ki sing caping gunung mau Mbak. Ngaten. Ki uga sing ibu sing kagungan kersa ngresake ngujiwat mengko men dipinangkani karo Mega. Iya, Mbak Mega. Iya. Ki mau sing caping gunung dipinangkani dhisik ya, sindene ya ben urut le nembang. Saka sisih lor mengidul. Mengidul. Ngono, Mbak. Sing Mbak sapa Mega? Udu. Hah? Lore kok lore kidule. Mbak Puspa kuwi, Mbak. Puspa. Okta. Mbak Oktavia. Nggih, kuwi mesti laire. Oktober. Bulan Oktober. Pak Sasa bilang nek Pak Oktavia iki ta karo Roma Irama. Iya. Ayo jumeneng Mbak Okta. Seperti Mas. Wah kok nek iki tonjo banget. Piye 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 Pak De aku piye ha? Le ngiringi tenanan. Lah kae urung-urung pengendange wis ngejak pargi yo. Heeh. Wah jan. Urung-urung kok pengen digenjot wae to Mas kowe iki. Aku durung sida ngadeg, durung sida ngopo-ngopo, mengko le genjot iki mengko yo. Genjot kok ajar sik. Nek rung iso nang plantrang yo ngodok. Kaya nung papit. Lah iya. Lah yo aku nggumun mawir. Sampeyan ki ngerti pargi apa? Eh? Ngerti pargi. Ngerti goyang pargi mboten jenengan iku sing piye coba? Wah, aja tok kono. Lah piye, Mbak? Magogrok kabeh. Ora ora iso bodho. Sing bodho lapane. Ora apa gelungane. Ora kok. Njih menika minangkani menapa, Mas Dara? Caping gunung, Mbak Ura. Caping gunung. Nek kenes tenan ya dadah. Ngapa to Pak Dei ngono sewot semangat energi ngono lho. Heeh. Ya kudu ngono. Apa? Pasuryane. Pasuryane. Ombi apa? Sing cetha apa aku? Sing tak matke ki apane kok ombi. Sing dimatke ki apa kok ombo? Iki lho, Pasuryan. Pasuryan. Ngepar Pasuryan iki kene ya kok ngemati ngisor. Walah kok ya ngerti nek dimatke kowe iki. Lah nek aku munggah luput wong kowe cendhek. Ya heeh. Oh, aku cendhek kok Pak De. Nek tenan apik. Iringane ya pas. Iringane pas. Pas to karo aku sing gedhi ngene to. Ya iya, semangat. Anu, dipaske karo hentakan kaki. Ya. Oh, pengendange kae lho sik iso ngepaske mukan. Pinter ngepaske lho Pak De. Heeh. Heeh. Pinter ngepaske nek ora obah wae ya pas. Lah iya. Nang ayo kok dipaske nggo irama kok. Iramane kuwi lho jogetane kepiye ngono ki pas mesti. Iso apik tertib. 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 Ayo saben bengi. Saben bengi. Nyawang
jenengan? Hah? Bisa iso jenggeleng ora? Iki mau rak jumbul deh. Eh jumbul kok ora kerasa ya mbak? Ayo mak jugit kuwi. Saiki jumbul sing kerasa ya pak deh? Jumbul mah aku mak plek. Apa kuwi sing mak plek? Apa aku? Apa wong karpet yo ora muni no? Oh karpet yo ora muni pak deh? Ora muni nek karpet? Kurang dhuwur. Nek gonku muni. Oh muni ya. Piye munine mau? Plek. Leh mau mumbul ki kurang dhuwur. Nah, kuwi lho. Ya ora gecak-gecak wong tuwa kok nyana. Eh kono wae mbah aku wedi suwe-suwe kok kaya arep mbrakot e. Donge mau ki bintang tamu arep tak seleh dhuwur kene iki. Nah, wah mah jungkel nek ning kono. Amanget ril. Yen pemajeng among karo kok ngono kok amatke leh mau mumbul e mang Jumat-Jumat. Ora tenanan to sampean ki mumbul ki. Le tenanan piye asam urat. Ya wis nek ngono. Wis iso mumbul kuwi Mbak Pakde iki. Wis iso mumbul isane nyondol. Kembang wae api pas wisan rodok pas Pakde iki mau apik lho pas wong ora obah wae kok ning kaya ilang terus apa cita sarwi tulungan ngisor apa? Kowe mau ki arep ngopo? Kok ndelok kemendhekan. Tak kira kene arep nirokke apa piye kok menyawang tok. Suwe-suwe kaya ngantuk kae. Nek aku ki ngrumangsani. Piye-piye? Nek kaya ngono kuwi aku ra iso. Lah iya aku saiki saisane. Aku ra iso. Wis saisane waton gelem. Ayo coba. Ono yo gelem kok coba. Lah gese gelem joget. Oh iya iya iya. Joget heeh bener. Iya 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 bener. Mapas. Panas. Udan. Panas. Pakde benake. Cepet benake iki ra iso. Benake iki lho. Eh golekno dongkrak. Kok ngawur. Sikil kok didongkrak. Ayo semono. Ya wis benak dhewe, wis iso dhewe. Wis iso dhewe nek kowe ku pinter. Eh Mbah. Mbah. Jenengan ki nek dingonokke iki dikode, aku ora paham. Oh, ora paham iki Pakde iki. Jelas. Aku ki paham. Ha. Nek bayarku wis entek sikik. Lah. Lah ora kudu nganggo kuwi kok ya. Wong ngono ki inseran kok. Gede banget ya. Ora tau weruh. Ora tau weruh sing gedhi-gedhi apa Pak De? Oh betina kok weruh kuwi. Kok triplek. Bareng weruh sing gedhi piye? Wah, gedhe kowe ki jajarke gavalum saya lemu. Apa? Gavalum.
Gawalu. Nadian. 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 Waton. Sarto. Oh,
Joget kuwi obah kabeh ya. Kepiye kepiye contone contone contone. Lah kok kuwi mau ora kabeh? Heh? Kok le ngobah ming bokonge tok. Wis sing siji wis ora aktif. Apa sing siji ki apa? Heh, atine kuwi lho. Oh iya. Anu to, herkes ati to. Heeh. Iya, wis dipinangkani semangat iki mau. Capeng gunung. Saya meriah. Nggih, luar biasa. Nggih. Sampeyan iki. Monggahke meneh. Oh, diabsen, diabsen. Diabsen. Baijem. Eh, baij. Ora nek jeneng ki, nek biyen ki ya Korjem, ha to? Mingkem-mingkem. Ya mahok saiki ono apa meta, mega, meta. Mega fora. Heeh. Wari, Merkuri, wis. Werna-werna. Werna-werna pokoke. Nek biyen ya kok sih ana. Sehono iki tegese kek ana. Sehono itu masih ada. Nggih. Dadine koretan. Heh? Heeh. Sehono iki seh iki tegese menehi. Heeh. Ana iki tegese eneng utawa ngangkon kek ana. Aku pokoke blobolomo. Heeh. Ya kene. Heh? Ya kene. Aku wae ora ngene iku areng ngene. Ya tegese ya ora jumbo karo asmane. Ngene iki ora kudu ora wujud harta benda duit iki ora. Harta benda iki. Heeh. Ning yo sesuluh ki wis ate. Eh, harta benda iki yo. Harta benda. Harta benda iki sapa? Ayo kowe iki kan metane si Pak Ijo. Kowe harta benda. Kowe iki bahasa Indonesia yo dijawake yo. Heeh. Harta benda iki yo. Ha ya iki ning Jakarta telung dino mah kagok ya aku. Hah? Ilangku cedal. Ha iya. Nggih, sinten e? Urute. Nah, iki ada adik Mega di. Nok Mega. Licah kabeh sindane. Wah. Anteng kabeh dodolanan HP. Ya iki aku milih iki sing cilik-cilik ngene iki yo. Sing ndi sing apik ya? Ya kena nggo investasi. Iya. Di spoti iki. Aku ngapal. Yo spoti yo. Ayo Dik Mega kata. Ngaturaken ngaturakan wilujeng dalu kagem dusun pundi Mas mriki dusun Balong Kidul Balong Kidul RT 2 RT 2 apal aku kelurahan Potorono nggih ngaturaken kula nuwun kagem Ibu Haji Yatminah nggih leres nggih leres Bu Haja Yatminah nggih ngaturaken kula nuwun monggo. Wau sampun request lagu teng kene lho. Oh, nggih. Nggih, khusus menapa lagu. Nggih, wau nika nguji wae. Oh iya, nguji wae. Niki menik-menik ya, Mas. Menik-menik. Aku rawane ngalem. Lah, lha pripun? Wis dinceng dalange. Oh iya, aku mau ki lak ora iso lirik-lirikan. Lah ya ora apa-apa to, Mas. Darane wong tuwa ngrusui cah nom lho. Ora ya Mbak jenengan ya wis taun nom kok ya. Ha iya. Lah ya memberikan waktu karo sing muda-mudaan. Ha iya. Nggih niki lagunipun nggih kagem Pak Yanto.
Den Lampung sampun transfer Mas. Oh ya, alhamdulillah. Mbah aku mau lak ora iso lirik-lirikan, aku arep lungguh kene ya. Agene le ngundang wis si Mbah. Lah pripun? Ayo iki putune kok. Ayo iki mau rak muni Mbah. Ayo kowe iki kok. Andene kok sampean gleleng? Hah? Andu mlaku wis glelenge ra elok-elok. Mbah iki Mbah iki Abah, aku kan saka Cina. Mbah. Mbah, Mbak Rini biasane niku nek tiang sepuh gleleng niku cepet. Waduh. Cepet apa nih? Cepet. Kleru no. Wong tuwa iki mesti awet. Oh ngaten. Soale mesti le mlaku alun to le tekan suwe. Nih nek canem retek. Wis rampung ngono ya, Pak. Rampung tancep kayo. Ya nek aku wis ning kene iki njur marep rene. Oh ya, wis. Wah, wis. Ora. Pengen ora? Ora. Oh ya wis. Aku seneng kowe kok. Wah. Jare mau sik lemu. Eh? Ya kadang sik lemu. Wis kono-kono njaluk pangku kono. Iya no. Nek kuwi jenenge ya nesu. Ha nesu. Nek jenengan njaluk panggul kono. Eh. Hah? Berarti jenengan cemburu nek. Adi panggul iki kok cacile lah kowe tak pikul. Iya. Ayo di bawani ya. Nggih. Nang kono wae ora satu-satu. Cerak-cerakanku kena rabies. Oh. Wae rabies nek rono kadasen. Oh kok ra ono pilihane. Duh Nimas Mustika. Rong turu. Aku ki cara dene ki ambekingi kae suara. Suarane apik. Iki backsound ngono to, backsound tegese. Kang Mas. Yo yo. Kok apake, Mbak? Kok koyo memeti to rong wadah. Ora. Lah sing apik. Kang Mas. Apa? Ya sing apik le nyauri opo diajeng yo ngono. Opo diajeng? Arek ngono. Kulo kepang lho Kang Mas. Kepang. Aku malah kepencut tenan. Ya ora apa-apa, arek golek angsuran, golek silian. Tok-toke anu. Heeh. Awak dhewe bagus peroman, bagus banget karo anu. Ya ora banget bagus ngono wae, nek banget madu disen-disen. Ayo. Opo? Ya biasa Mas, kene iki lagi cah nom-nome dadi adine nonton wae sing nom. Ayo cepet. Ora ngece. Ora ngece to. Isih bocah ya to. Kuwi digaweke naskah dalange le omong. Ah wong sing ra cetho ki sampe suaramu. Lah arep cetho kepiye? Lah ora nek untune. Beras teh. Ayo terus. Cacetke nak. Teruske. Iya. Mali rasa pe. Iki anjarane. Ati. Nelongso ya. Suarane nelongso kerep dapusi dalange apa ya? Mbah. Apa? Sing jeneng kula iki nek Mbah kon ngapusi iki paling ora iso. Ora iso ya. Ya, aku kan apa adanya. Apa anane? Apa adanya. Lah iki ngene iki jane ora trep. Heeh. Mal kene marep rono kok disiniti. Lah piye njuran nek marep rono iki? Ya wae mudan dikawake. Piye? Ukarane dalange wong muni apa? Anu, ora trep. Itu aku ngarani ya rater barang. Nggih. Heeh. Ora diterep-terepke kono.
Marep rono nggih. Ben ora entuk gelungan kok. Ora ganggu kuwi garapan. Oh iya iya iya. Kero. Jambul luput luput pada jambul luput lakono peteng eh apane sing peteng eh apane sing lampune oh padange kowe kok ngene kok ora dipotor akeh to eh saking lireng bruwet ayo terus no sarene iku lho kringetmu lho tak lapane ah Kang Mas tau culane jarikku ini mah tak lapu ya oke banget e sik iki sik semaput sarene ha iki ngene gunirong ki gunirong ngene bojomu melu e kok lah kae dilapi kringete ya nyambah nyomelo gong legane gong legane kok jan mesake ngene njuk dilapi siji wae lah kringete oke dilapi dilapi kolu ya rombo eh resik ayo terusno enak eh Esap Mira Esem Mira ki mesem ayo. Terus disawa terus dibuanting ya ora kuwi jenenge KDRT iki ya dinikmati to iya iya sing gedhe pangapuramu ya oh kakak wis gek mungkur iki ki adewe ki ngetut ki lho nek Semar ki ngono monggo klaturi mungkur to lah gendinge pangkur oh ngono ta wis irna kelu krahlan lasu rasa nindeng ndak malah kleru. Lah kleru ngopo? Nonan no yo. Lah kono yo nindeng. Ni langke rasa kang sa Prado. Iya. Iya. Kaya nang pinggir laut ya. 2 juta selawe. Jan sampean ki ora iso mesra. 2 juta selawe. Ayo. Apa? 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 Lah apa? Mbok dinikmati. Ya tak nikmati. Surasane kae muni apa? Awake dhewe iki. Mbok alah, mbok kene tak napi kok nglapi dhewe yo. Eh? Wis gak kono doa gak aku tak kene ngono. Mbok kok iki teleso tak grujuk apa piye gak tak lah. Lah nek urung obah ki ya ora kemringet kok ya piye ta mengko. Kok aku wis. Kowe iki lek kemringet ki ora mergo anu ki ora. Anu ki apa sing cetok? Didelok didelok wong omah ki lho masalah iki ndredeg kowe. Ora gemremeng lho. Ora. Tresnaku sundoli yati kaya wong ngempet
Lagi ya dincop eh. Ya dincop ngono ki anjur mano. Lagi kok are dincop. Ora dincop mau rak sampean ngeburke ta. Aku nangkap. Nek wong tresno ki njur tak ulungke. Monggo Kang Mas. Nangkap terus dimplok. Malah mundur-mundur. Kang Mas kacang aku tak rono ya. Kang Mas kacang aku. Ya rono. Karo sing lanang di kacang. Kakang. Kakang. Kaya wedhus. Kakang Mas. Kacangan. Lam-lame. Bebetang. Loh kok kok sampeyan ki meneng sikek. Wah, kok kae ngawur le ngandani. Lam-lame kunci hati. Sing romantis kaya kaya Bagong dadi Janaka. Apa? Kok ora wangun to? Apa dia? Kok esok iki nek wong krungu ki suarane kae kaya bagus kae. Raketang nek ngerti wonge ya mblegedrek. Ayo. Nek ning ngundang ha wangun. Arep omong apa? Kang Mas. Apa dadi? Kang Mas. Apa dadi? Apa-apa sik kepiye-kepiye? Mak mboten cethek. Apa diajeng? Aku kecepetan tadi apa? Dadi krungune apa dik krungune ngono. Apa diajeng? Katresnan kula
boten wonten sanes kejawi namung panjenengan. Semenuku. Aku go tresno kowe lan liyane. Piye to, piye to? Angel ya. Kuwi jenenge ra setia. Oh, setia. Ora setia kowe. Wes kowe iki bojo sing tak tresnani. Dene ora tak blonjo kowe ya seneng, ya to? Kuwi lho janjane pokoke dhisik kowe nek gelem arwaku. Aku biyen ra ngono. Piye? Kowe terus mau? Yo. Terus. Rekoso dilakoni lah ya rekoso terus ya. Orang komitmen iki ora mung rekoso dilakoni tok. Rekoso dilakoni, bungah ya dilakoni. Lah nek rekoso dilakoni ngono tok. Bungah sesuk ya urung kecekel. Dilakoni wong loro. Oh iya, heeh. Dadi kaya bapak ibu kuwi lho. Wah, kuwi kena conto awet nganti saling memahami, saling mengerti, ana kekurangane. Masalah apa wae, seneng susah. Nggih. Iso dilakoni. Nggih. Pokoke memecahkan putrane do dadi kabeh. Iya. Iki kena nggo patuladan. Iya. Ini tadi ada pamundutan, pokoke iki gandeng mengiki acarane seneng-seneng ya bu, selain itu ini menyesuaikan dengan event ya. Event ulang tahun pernikahan emas yang ke 50 tahun ini perkorone perkoro tresno dan cinta sih kinah sih tak tresna. Nah ini yo lagunya sing diatur ki yo sing romantis-romantis. Oh, iya. Iki ana Mbak Niken men minangkani kadung tresno ya. Kadung tresno. Ayo Mas dipinangkani seperti Mas. Yo, support. Mangga. Dalu Mbak Rini. Sugeng dalu, nggih. Marep rene wae. Pripo? Kaya agek nginceng. Napa mesti sesok nginceng? Aku kuwi namatke sekon dhuwur tekan isor. Apa isih awas? Walah, aku rasa nginceng waton tembake ra wis. Oh, pancen. Nek ora ner, pemburu aku. Apa sesih iso nembak, Mbah? Heh? Sesih iso nembak? Iso. Titis ngian. Wah, luput. Tak gak kena. Wah. Lemong pengbel luput. Nggih, pripun Mas Da? Ya, sebelumnya yo atur kula nuwun dulu sama para warga. Nggih, ngaturaken kula nuwun sowan wonten Balong Kidul. Balong. Balong Kidul RT 2. Nggih. Jare mau RT 1. Mau 1. Mas iki dadi 2. Ayo 2 mau 1 saiki iki 2. Nggih, Balong RT 2. Bantul nggih. Nggih, Potorono Bantul Tapan nggih. Wis pokoke kene iki lah. Bantul. Iya. Potorono Bantul Tapan Bantul. Potorono. Potolono. Lah ya untumu tok betheki kok. Lah iki gaul jaman saiki iki ngono kuwi pengen apa piye? Ora. Engko tak kei bendrat. Heeh. Rada nyantol-nyantol ya Mbah dadi apa potolono bahasa ono ki cocoke apa kowe mau ki gavalum kuwi kok gavalum seneng gavalun mah niki napa pamundutanipun kadung tresno kadung tresno iya dibawani nggih Mbak Niken inji inji ah jenang jenang anjay dalu niki dirawuhi Mbah Baut pundi niku piyambakipun nyekem apa nyepeng saron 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 tiga niku. Oh alah iki Mbah Baut to. Sing pundi? Niku. Dadao dadao dadao. Kowe kembarane Mbah Baut. Wah. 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 Ha ora gondrong. Cukur kowe. Kowe didelik ngene nggon mondolan. Saniki nggih. Iya saiki. Rina wengi. Nggih, bawani, Mbak. Rina wengi dadi ati. Pol, bathukmu koyo lapangan ngono. Kowe kok ontak antuk ngopo? Pengen.
Lemune ora iki. Terus ngono. Kode. Kode ngawe. Kode yo. Pan. Pan. Amin alhamdulillah disyukuri yo. Iki bakul ta? Bakul tar aku nek padu apa pogo lugo. Mboten niku sadean Mbak Ider. Ider. Eh laris nggih, nggih nggih. Kuwi tawa, Mbak. Kula nek ra sinden yo Ider, Mbak. Hah? Aku beli. Ider. Lah yo ditakke Ider apa kok ngono. Ider minuman niku lho. Mimi. Nah. Wow. Mari Mas, mari Mas. Kan mari Mas minumane. Oh, cele. Tani yo hamong. Seliramu. Sa. Satemah loro asmara. Lamat bos. Tuh. Rasemono. Lamat bos. Lamat bos katon tejane. Oh,
matur suwun. Nek sinden iki jan cengkok e penuk banget ya. Ayo penuk mulo kowe iki ajar ben iso nyengkok gek penuk. Gumunku ki le mengo sithik. Ning kok iso buanter. Ha mulo nek mengo aja mbombo. Dadi malah suarane apik. Heeh. Lambene iki. Lah ijo swara kuwi lho. Saya ciut saya. Saya ape mingkem ya ramuni. Makane nek ben swara apik dadi nuwun sewu. Mulut itu bukae meng ciut. Ciut. Ning suarane iso ngombe sari ciut. Pokoke ciut bae perkara jero sing getane akeh ora apa-apa. Lah le ning getan kepiye wong nggo ngatur swara kuwi lho. Iya. Niki ngeten Mbah Seono. Nggih, nggih. Waktunya masih setengah siji meh. Oh, lagi tak lanjut mungkin nek goro-goro. Jee. Waktu ini nek jaringan kontraknya tekan nek go goro-goro ya alhamdulillah. Waktu ini orang. Sore-sore neng latara karo kancane. Ayo Bu. Are sapa? Ana bebarengan nyambut gawe. Kancane. Sore-sore kok nyambut gawe. Sindane le nyanyi bareng-bareng. Ayo nek ora bareng iki jenenge udukur. Wo ngono iya. Iki mau jenenge kur. Wo ngono to iya. Kaur. Kaur ya. Mengki iki awake dhewe sowan endi? Sowan ana ing mlatah Mbalong Kidul. Wo Mbalong Kidul, heeh. RT 2. Kalurahan Potorono, we ngono ya bangun tapan Bantul, we ngono terus ya dalam rangka apa? Wayangan, wis ro watak watu njur-njur nesu dalam rangka iki ulang tahun pernikahan emas penjanipun siapa hayo si tak deloke catetane aku lali kaya
panjenenganipun inggih punika Bapak Haji. Pak Haji siapa? Pak Haji sih. Bapak Haji Mulyo Harjono dalasan Ibu Hajah Yatminah. Oh, ngono ya. Ya alhamdulillah truk bengi iki acarane berjalan lancar. Ya sing disuwun ngono. Heeh. Sartane ya melu mangayu bagya ana ngersane Bapak Ibu daripun Bapak Haji Mulyo Harjono dalasan Ibu Hajah Yatminah ingkang sampun kelampan anggenipun mengeti usia yuswa pernikahan ingkang sampun temas inggih menika 50 taun ya 50 taun 50 taun usia pernikahan temas ya kuwi ora enteng nglakoni semono suwene iki terus ayo mulane kuwi ya ya awake dhewe tansah ndongake muga-muga anggone Bapak Haji Mulyo Harjono dalasan Ibu Hajah Yatminah ya tansah semulur amin nggone mangun bebrayan ya tutuk momong putra wayah ya pancen sing sithik suwun ngono heeh sartane awake dhewe ora ana sing bisa diaturke kejaba mung ngaturke panuwun wontene bengi iki awake dhewe ditimbali mrene ya se wah aku dipap apa dikirimi foto selfie oh ya lagi lho kowe tenan pokoknya pokoknya iki sapa iki sing nyoteng aku suka njero kowe untung ora nyogok aku iki Arka woke Mas Arka nyusul rene truk iya kanca-kanca seniman iki bengi iki disusul kanca-kanca seniman padha nyusul mrene ya matur nuwun wis pokoke dongane muga-muga kabeh sehat iya kak kepramu beda sing keprak udu aku lho kok ora kaya kepramu lho udu wong sing keprak mburiku alang ngene iki wis kesel ya tak omongke sisan sangger aku madhep ning mburi aku serah terima cempolo heeh keprak tak undurke srep ngeprak o ya ora apa-apa nek kesel aja meksa ya timbang kesleo sikile ya ndak melocot ora apa-apa tau kok mburiku kuwi lho ya mburimu kuwi ya mayangan ki sewengi sikile temlek kaya pitu iya ta sangka weh sangka pegele sangka le ngethok-ngethok rasane iya nganti ora krasa jare di ngono ngono kowe iki ya ora apa-apa kok ya ora apa-apa karang kahanan kaya tro iya ya ayo mimiti tetembangan ya sing klasik-klasik diaturne ya Ima ya wis akeh pamundutan saka piyai-piyai sing wis nyawer karo awake dhewe ya ya atur sugeng rawuh sugeng dalu kidonge tak waca limbuhan mau age ketemu saiki catetane ora apa-apa panjenenganipun Bapak Bapak DPR Provinsi Bapak Haji Ispriyatun Kadir Triyat Mojo ya rawuh mau sore ya lajeng Bapak I Nyoman Gunaso SPSI MPSI minangka Pak Panewu oh ya lajeng Bapak Hermanto minangka Komandan Ramil oh ya Bapak Haji Ali Kusno rawuh ya Bapak Kapolsek Bangun Tapan ugi Bapak Sarjoko minangka Bapak Lurah Baturetno ya terus Bapak Joko minangka Lurah Singosaren lajeng Pak Subaidi minangka Lurah Jambidan oh ya ngendi iki heeh kuwi wis pokoke ya wis sing ana sing diwaca wae sing ana iya eh matur nuwun ugi ana ngersane Pak Prawoto Bapak Prawoto sekeluarga ingkang sampun keparengan bali ku Petro sak rombongan gareng sak rombongan pokoke ora ana sing iso diaturke apa-apa kejaba ming matur nuwun ya iki mau
yana pamundutan apa selendang biru panyuwunan ya sing wis di sampai kene aku ya karo Sri Huning yana ya pokoke dipinangkani kabeh tro ya ning iki awake dhewe rada ngangsek sebabe setengah telu kudu wis rampung leh goro-goro lho lang apa iki mengko gamelan karo wayange karo sone bablas ning pacing kono wong ngono ya panitia ngersake gamelan wayang karo son kudu teko esuk ora ngono ya arep dinggo uyon-uyon neng kono wong ngono ya ya aku ya mung ngestokke dawuh kanca-kanca langsung tak kerahkan iku budhale jam 3 wis tancep kahyon ya syukur-syukur malah urung ana jam 3 to iya wong penjerane Bapak Prawoto sekeluarga Pak Haji Mulyawarjono sekeluarga ya wis maklum ya wis maklum karang ya panitia dhuwur ngersake supayane alat-alat tekone esuk sumureh bisa awan iso acara kelenengan ya ya disendikani to ya mau ya ana pamundutan dadi ati ya setya tuhu ya pinangkane mbok siji ya aku njuk ngapura iki suaraku rada bindeng-bindeng ya ora apa-apa karang nek wong pilek ki wajar ya nah dasare maule turu kaget digugah adate ora digugah mongko ya wis kerinan leh ku tangi setengah 6 agek tangi adus budal mrene wah adus sih ademe ra jamak-jamak nganti gigil ana watuk ya ora apa-apa penting aja kaya Mr. Bean ngapa le adus ning mobil ora adus raup ning mobil sikatan ning mobil nganggo katrok ning mobil kelambenan ning mobil ha iya to sapa kuwi sing demung ya ya tenan kuwi edan-edanan kuwi ya iya mula to kedep tos ma aku nyawang selendang biru apa sing tokon anu aku arep sapa mbak mbak sapa mbak Niken oh ya angin njaluk dongane apa muka-muka muyoko ngobongi sepada kuat melek pokoknya kengko pokoknya kengko tancep kayon kudu langsung blek turu neng mobil mbah neng mobil mbah neng omah kudu langsung turu ya neng panggung turu ya kebuangatan ya ojo sing muni ojo ki malah sing sok turu deng turu ya selendang biru selendang biru among ngenai hati noratan ten setiamu bacot ke serepek mas tetap penuh janjimu selain
Wis ayo tunjung kowe yo. Ayo. Iki mau iso kah? Kowe abang Shopee Food. Tuku apa kowe? Tuku apa? Jalo. Duh aku ora duwen apa kowe? Piye apa? Ya, kebape wae wis ora apa-apanya. 100 tenan lho. Tolong Mas. Ngono. Oke, pesenan nek wae kuwi nggo aku wae. Ayo watake, Bang. Lho kok mengen tok siji? Oh ya, heeh. GoFood kok sapi food. Lah warnane oranye. Ya tak kira. Ya. Gimana pamundutan seribu neng? Oh ya. Benti pinangkane karo Mbak Yuku, Mbak Saras. Oh ya. Soleh 100 kok. 100 kok. Ayo ngajak wis tak sawer 100 iki ayo. Lho, iki mau bayar kebab lho. Wah, yo sisan kok. Sing 50 kebab ae, sing 50 yo. Lah ngono. Wah, bakul ngene terus badi aku. Yo ora apa-apa. Cepat le pulih ya Pak ya. Ora jane sini apa wae kae mau. Isine iki burger kuwi. Heeh. Terus karo kebab. Ora ngono. Sing ngisi kegiatan bermanfaat ana ora? Iya to. Oh ya. Niki ngapunten suarane kok dadi padha wae aku kok ya ngene iki suaraku kuwi. Dadi maskulin. Ya ora apa-apa. Apa? Penting ora melu keker ya. Sinebut. Hah? Sinebut pas lawan putri. Apa Gong? Kosek. Iki sira. Iki sinden kok apa-apa njegur jus njegur, kebab njegur, burger njegur, gedang njegur. Iki sinden po jugangan. Tukang jajan. Sri Gunting. Sri Uning. Sri Uning Mas Teko. Selak kuwi ora sah bagae kuwi ora sah ban. Alah neh. Putra Kanjeng Surawe. Apa? Jaluk imbuh duite mau apa? Orang. Ikhlas rawi mau. Ikhlas. Oh, amin. Neng ya dek kok mung siji iki lho. Lah nenge mung siji ya. Oh iya. Kuwi kudune nggo Pak Nanang trimo oral lho. Wis tak tuku kok. Wis dituku. Sabar ya, Bi. Engko tuku neh sing luwih gedhe ya. Engko tak tumbas kene. Tak perang. Keduren harapan wis. Iki piye to? Wis gedhe harapane sak kuwi.
Ayo. Pak Prangkang Bacana Bepilo Wiratmaya Tan Wurung Tan Wurung Sri Kuning Kuku Dati kusu maning bangsa ayo petes tutu ngawur ora Sri Huning ah Sri Gunting Sri Huning Sri Bunting Sri Gunting warnane ireng Sri Huning mesti Yeah.
makasih Mbak Saras. Ini sama-sama. Tadi. Iya. Ya, kiseng mau kereng apa? Setia tuhu ya. Sapa sing minangkani? Men Mbak Yoga karo Yayi Mendung ya. Yayi Mendung. Mega ya. Ayo. Wong loro berdiri dan ngadek. Nganggo bawa ya. Ayo apa dadak disepati? Wis iso ngadek dhewe. Gede cilik. Oh iya. Maksudnya gede cilik iki kakak beradik. Oh iya. Mbak Yuwadi ya. Padha mburine ga ya. Iya. Iya, ningok kabeh ga. Iya. Ga, aku tinguk-tinguk ngono. Agar ana sing nyeluk ga, ngono wong loro ningok kabeh. Ayo bingung sapa sing diceluki kaya ora. Sugeng Enjang Dik Mega. Nggih, Sugeng Enjang Mas Da. Nek nyeluk iki mik ngono. Oh iya. Ya sak karepku arep nyeluki sing penting jenenge jenengmu ngono, jenengmu. Jenengmu Mega ya tak celuk Mega. Lah gani ngok kabeh, Cek. Oh iya. Heeh, iki Setya Tuhu dibawani. Ya ora sah, Dik. Iki nyingkat waktu iki setengah telu kudu budal e gara-gara. Nggih. Manut mawon. Langsung. Aku kang setia. Aku kaya satu
sing nyaron Mbah Baut. Iya. Sing ngendang Mbah Yono bengok. Angger wis kelingkin tak. John Legend tenan kae rang wae, Legend tenan. Iya. Zaman awal-awal Pak Mantos Suwargi dhisik ya jan wah kendangan sing paling penak ya mung Mbah Yono bengok campur sari iki. Ha iya. Pokoke ampuh nek Mbah Yono bengok wae. Ha mulane iku iya. Ki sing mekeng Dudah Herlino. Ha iya. Ki biasane yane ki seneng pasar kono ngopo? Mangkal. Wo. Lah sing didol apa? Enggak, dia kan lady boy. Apa? Lady boy. Wong lenang ning pawakan wedo. Wo. Kuwi jare arep nang Thailand kono. Ya ora apa-apa sak. Wong hidup itu pilihan kok. Ya mulane isih ana siji nareng apa? Diwalek slendro Mas. Oh ya. Ning nong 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 nong. Ana gerajakan Banyuwangi, Mbak ya. Sapa sing nangani? Mbak nikan, Mbak ya. Sing iso mbak nikan agekan, Mbak ya. Ora apa-apa, heeh. Waliane takon sinau, Mbak ya. Ayo langsung kowe Mas Kimbol. Juang sing juang. Thank you.
Thank you.